Vokalnya sama tambahi titik. Ben lek bengok penak. Nah. Titik rasa oke-oke. Nah. Yo. Dipun paringi pasugatan ingkang angka kalih buat panjenengan sedaya warga masyarakat Beji Tamanan. Dipersiapkan kru dari Pujangga Anom. Ojo turu sore-sore lor tumuju ing bumi Ponorogo. Terima kasih matur suwun yang pada malam hari ini dimeriahkan tamu spesial Wiro Suworo Kondang Jawa Timur Indonesia Mas Joshua Permadi. Yang pada malam hari ini kerja bareng SKB Suryo Kido Budoyo dan juga Audio Dross Sound System Production. Oke, wes siap Mas ya. Kru dari Pujangga Anom. Dipersiapne sawerane yang dipersiapne para pengunjung yang pada malam hari ini yang sudah rawuh. Yo, bisa siap sini Mas ya. Oke. Diki. Oke. Pasukatan ingkang angka kalih dipunparingi pasukatan atraksi Prabu Pujangga Anom. Tumuju ing papan pagelaran Bumi Ponorogo. Yo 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 yo. Gonge tambah ono Mas. Operator Dross Audio gonge tambah ono. Ora krungu blas iki, Mang. Gonge tambah ono titik rasa oke-oke. Prabu Pujangga Anome yo bagus-bagus. Gonge tambah ono titik Mas. Wes cukup. Oke. Terima kasih. Terus Audio Sound System Production. Ye. Yuk. Sing alon-alon cah bagus. Alon-alon waton kelakon salah-salah paton pitoleh. Yuk. Huh, ya. Huh. Yuk. Ya. Huh. Hey.
he-o, he-e, he-o, he-e, he-o, jok. Ya, he, he-o, he, o, he, he-o, he. He he o he he a he he o he he e he he o he e o a he a he he o he he a he he o he he a he he o he cha he so perganong tertampan di Jawa Timur. Ah, okay. Penontonnya yang sedang dipersiapnya sawerane. He e he o he e he o he e he o he e he o jos. He a he cha, he a he e he e he o he a he e he o cha a he he o cha he he a he o he a he o he a e a e he he a he he a he he o e o e he a he he o he he a he he o he he a he he o he e cha he a cha. Tepuk tangan dhisik. Tapi apa artine tepuk tangan tanpa saweran? Yo he a he o cha e he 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 o he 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 o he he o eh oh eh he a he he o he he a he he o he he o cha he cha. Sing alon-alon cah bagus, ojo kuatir. Kanan kiri kiwa tengen sawearne wis disiap nih. Irip-irip gejol bensin. Yo. He a. Hoi. He a. Hoi. Jos. He a. Hoi. He a. Ho. Jo. He. He o. He e. He o. He e. He o. He e. A. He a. Lo. He a. Ho. Sar. Jo. Yo. Siap no sawerane sloko telatah hetan kudu-kudu neki. Sawerane dang disiap ne. Omay adoh iki. Nganjuk tulung agung direwangi. Ya. He e, he o, he e, he o, he e, he o. Eh, oh, eh. He e. He o he e he o lo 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 he a he he o he he a he he o he he a he he o he e lo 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 yo yo. Salto sing apik cah bagus. Lo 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 lo. He a
o he e he o he e lo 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 he a he he o he o ta lo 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 he a hey. Ngombe sik ora saka susu. Piye karepmu piye Cah Bagus? Nah, pengadi turuti. Sawerane ndi ki urung metu blas. Yo. He a he yo. Ha e. Hoi. He a he e he o he e he a he o he e he o he o e. He a. Jos. Pengen apa? Pengen madang apa sauto? Oh sauto. Mak sauto sik kae, etan wis awe-awe kae sawerane. Langsung sauto tekan etan. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sauto selamat ora ana apa-apa. Sampai tekan etan kae sawerane 50.000. Hop. Yo. Yo. Maju wae, Mas. Kae wis diawe-awe sawerane. Yo. Sijine meri. Loh, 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 loh. Anake sapa kuwi? Duk. Anak sopok ibu gendongi, gak ini suwi lo kui sangang ulan. Iki lo, iki lo, gayo iki congormu ben banter. Kau bisa penak kamu dewe. Kini ini nyambut. Wah, sehingga ada kayak lo, iya loro. Rekoso ya, jadi kayak orang loro. Hei, pertama yang kayak salam tinggi. Salam. Pertama-tama, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong kene iki ngono. Kompak, kompak. Kompak. Tamanan, tamanan, kene tamanan. Tamanan, tamanan, wong tamanan iki kompak kabeh. Jene adewe pertama-tama iki nyambul. Oh, lah. Lah masalah karo wong loro iki. Iki acara kupatan yo mbokae selingan NEX iki yo kaya bocah medo. Diselingi kowe bocah goblok kowe lho. Jenenge ambekan. Ora ambekan wong mengkis-mengkis ora to jane. Mengkis biasa. Ngono lho. Enak nadane yo.
Pertama ya mengucapkan minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Keluarga dari sapa? Ngendi iki? Sapa? Surya Krida Budaya. Surya Krida Budaya. Mengucapkan minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Bu, Pak. Ning ngene acarane kupatan, Sun. Mau dikabari acarane kupatan. Wah, aku mang ning kono dicepak iki nganu. Alah, alah, teko jeduk liwat gange, Mas, Bu. Bu, kupat entek le. Iya. Aku sambat luwe komai tak apa jenenge tak niati gak mana sih. Podho, Blek. Aku ayo panik, teh kupat enak iki ya. Oh, enak iki. Kediri kan go ngene. Ora enak Kediri. Wis mari lah kupatan yo. Dingin lah. Dingin. Oh, mau dingin. Hati-hati mangan ini kene. Mau mangan ini kene. Bila lah kontek tuh. Bah, bodoh beli aku ngono ya ngono. Bu, kupati isi. Waduh, kontek tuh leh. Lentenya nopo. Lah ini enaknya rokok, ini mau tuku popie. Aku nih bakal rokok nih ngono aku mau. Cah goblok, ini gangnya keren loh. Gangnya menggok rene ya, menggok. Oh. Ngulon. Iya. Ngulon gitu ya? Ngulon ini kokono terus rono. Rono kuwi ngulon. Tenan, Blek. Tapi lek teko kono terus rono, kuwi jenenge ngetan. Enek-enek kok kono terus kono. Kuwi jenenge ngalor, Blek. Ngerti? Tapi lek kono nyang rono. Tak ewangi. Aku sebagai koncoy kurang apik piye nyang kowe. Padha Blek. Tapi iki saiki adewe kudu nyambut gawe, Blek. Nyambut gawe ya iya. Oh, Blek, tunjukkan kelananganmu, Blek, ning kene. Nyapu uga? Nyapu? Wah. Aku roro wakmu ke meges pucukane. Yo wae yo satu lah. Lah piye to, Blek? Lah kowe mek dron to, glundung-glundung entuk amplop. Lah aku. Amplope nawe-nawe. Blek ci, Blek. Lah aku ya rono to. Mosok kenal kowe ning kono. Jenenge Bu Sarimin lho kan. Oh, sapa? Sapa to? Sing Tutik. Tutik kono ki jenenge. Ora arep Tutik to. Tutik tanggoku goblok. Saiki wae salto, Blek. Gak aku salto. Nyapo? Gak salto, cah loro tok. Gelut malah aku tenan karo kowe salto wong loro. Lah terus sir. Lah terus sirmu piye ning kene? Sirmu piye? Aja ngono, Sir. Nyapo? Saru. Oh, maksud saru. Kok asin to, Blek? Wis iso piye? Piye yo penake adewe ning kene iso nyanyi ra we. Wah, aku iso nyanyi. Nyanyi gawe sapa wis? Gawe wong kene pilen. Pilen, gak apa pilen. Isin aku, Blek. Blek, isin aku, Blek. Blek, isin aku. Aku randum, Blek. Isin. Aku randum, Blek. Weh, gak iso nyanyi gak iso apa, wis. Pilen omongnya, pilen. Pilen. Bah, aku ra iso nyanyi ya. Aku ra iso nyanyi. Awakmu sing nyanyi. Iki guyu nih, wah. Cangkem kayak helikopter. Lah iya. Kok iya. Piye iso ge nyanyi sing lagu lawas lho. Ga iso aku, Blek. Kowe, lha wi lho. Jajal kowe, jajal milio. Mau didelok kok kono lha wis. Alah, awe di bojomu to. Alah, gemplang kursi malah. Alah. Masa aku tuh Blek nyanyi? Yo, sepilin sing lagune piye? Kowe pancen asu. Ayo! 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 Udu asu. Yo sorry to, ora roh. Ngasu parane rene. Wes parane se. Parane. Ya izin yo. Padha-padha. Ndang golek. Aku ape nyanyi dingge. Mase kae. Mase. Maksude bae kae. Ya lu pirang-pirang tahun ngege ja iki. Ada di ton, di ton kae-kae iki. Tidak. Di ton. Kae lho ndi? Lah, kok di
gede wani pora. Wani pora. Wani pora. Yondang metu lek wani. Tokno. Rupane main jogok rokok. Hae hae. Hae hae. Tugase wani pora sampean. Ya yondang no jajal no. Kan versi ning dhewe-dhewe to. Dhewe-dhewe, Pak. Sampean yo versiku. Lah iya. Loh, iso nyanyi kita jadi Pak Ijane piye to, Jan? Kok ngumun aku tenan. Ora mudeng aku. Piye to, Pak? Yo wis, aku tak nyanyi nggih, Mbak E sing sampe. Iki ta, iki ta. Iklan biping iki lho, Mbak iki lho, iki. Sopo to? Di to. Heh, emak nyawang ngene. Nah. Alah, alah, alah. Nene, nene. Wedi, wedi deh. Sendi, sendi, sun, sendi. Rambi ping lah. Di to. Ping wi deh, prok wi. Bae, bae, sing pilin, pilin, sing pilin, sing tenan, sing tenan. Wah, aku kon milih ora iso. Ora apa-apa, so. Aku kabeh gelem aku. Sing, milih. Iki lah. Wah, kaya aku ya. Jajar kok madu mongso. Wah, jajar. Loki. Ya tak nyanyi ini teko kene ya aku isin ya, aku jedeg-jedeg mbake aku isin. Eh ditakoni jenenge sapa? Kan ben gena. Lah ngrayu. Lah wi lo geret di lo. Wah, ora ora. Blek. Eh ora. Blek. Ora ora. Ora ora. Ora bojomu ra ndelok. Blek. Bojomu ra ndelok. Blek. Apa? Senenge tukang son. Nggih wis kene. Tutupi terus. Ning kene yo. Aku ora nebat. Ditakoni jenenge sapa? Wis teko kene aku jenenge. Tuti. Menengok ini. Eh, tutik apa ya? Nganu toh? Gingsol toh? Nggak, gingsol kabeh. Gingsol sama CG, gingsol kabeh. Mas, lagu ini. Lah, wilo, ditangkan gila, wilo, joker, wilo, joker, wilo. Eh? Joker, wilo. Bah, ya Allah, aku lagi ada, terlalu ngene joker, wilo, joker. Joker, wilo. Nyuanya, nyuanya, nyu. Uwah. Joker orang kaya kono. Lah piye? Lah piye? Joker orang kaya. Lah piye? Bicara kene. Efeke piye lagune? Iya yo nyuanya inyu. Duh. Sing di. Sing teko ngisor ya, teko ngisor. Lah yo. Ngene Pak. Eh, koe iki le. Ngene. Ora ngono, Blek. Koe ra iso madu. Kok. Lah itu. Lah wis sing wis sing welek. Terus malah jeng. Blek. Apa? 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 Wah, saweran ora metu kok ya apa-apa. Endi to? Apa? Endi to? Apa? Beh. Aja-aja. Kancane Joker Batman. Oh, aja. Batman. Aja. Batman. Hati-hati. Batman. Hati-hati wae ngono. Dinyuanyainyu iki aja. Anu, nyanyi-nyanyi. Tabuhane piye to? Anu. Tung-tung gentang, tung-tung. Lha wilo biasa. Tung-tung gentak gentung. Dang-tung gentak, tung-tung gentak. Sang, sang. Gentang, kling. Nah. Wah, disawer mase kaya dengan bos kecil. Eh. Lha apa digimbone? Eh. Blek, raimu kaya celeng, Blek. Aja rono, Blek. Alah. Bu, bu, ke, be, he. Bu, kenyang dike wedak wedine sawan. Hati-hati, Bu, harus saiki tenan. Lho, Blek, kowe ra nyapu nyapu, Blek. Ketak, ketek, ketak, ketek. Ketak, ketek, raimu kok joker. Sing, now, now. Wes, saiki ndang lagune piye? Gentong. Tung, seng, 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 seng. Belas mau menjoget joget tok nyanyimu kapan sun didulung pah ya Allah langsung koe ngono oh iya iya siapa nah, langsung intro ini langsung mancep lho langsung stop blek hah kok
Ini sandal lho. Dan gentong-tong gentak-gentong. Intro. Koe pancen ayu kaya ratu kancana wungu. Eman tenan ayumu kanggo obralan ajendo. Obral janji sehidup tuk samati. Nanging ngopo bukti ciramu nidrani janji. Tandu dobrak tuk munong batuk musing nanang sang le ngir mungir rong mungir rong musing bangir dawa aminun Pinocchio bemupes lambe musing tipis diamplas mbak ora ben tipis terus nih let murang ha let murang koyo ora enak to blek enak kuwi ndi peh staf WA to piye apalno sun heeh pertama yo heeh ngur mungir irung musing bangir be mupes lambe musing tipis tuk munong batuk musing nonong let murang. Kok kaya ora enek to, Blek? Enek. Jajal kowe genti aku saiki. Kurang ahli kowe iki wis ngapa? Wene kene. Wis kene. Genti aku ya. Nyawang madu mongso. Ketok kenyel-kenyel kowe. Ayo ngomong ya pucukane bongko iki. Haiya. Udah ngomong. Tok munong. Batokmu senono lho, male lanang. Hei. Lah kok duwe trale malian. Kau malah lanang lho. Lah kau duit trale malian. Mau niki polosan. Ayo balik. Rong mungir. Irong musing bangir. Be mupes. Lambe musing tipis. Lit urang. Ayo kowe opo. Ha. Yo sik. Kan enek anu lho. Ha, ambil napas. Ha, kulitmu sing ireng. Oh iya ya. Kulitmu sing ireng, ora mungkin. Lah mendino adus gampang kok. Oh iya. Putih apa awake. Ning kene iki genti. Pah, sik ning blek, tak dudu ya blek. Eh, duit nek. Duit terus. Rapopo rasa salto duit to ya opo. Cene ne. Surenane. Wis ade dilanjut salto. Lho peh opo kuwi? Tenan pora. Temune ya. Tenan pora. Woi, ya duit tenanan tak kira dolanan. Aja kok cok babah. Saiki wayahe lanjut salto. Nek salto tok kene sawirane percuma, Blek. Blek. Bario biasane duwe nyar. Blek. Tak gondol. Nyapa? Wah, aku mbake sing madu mongso. Pak gendrone sing ngampani. Koy gendruwo sing ngampani. Cok. Kuwi iki pake. Pak lho. Ora aru. Leh. Pake ora aku sing ngene kowe. Di. Oh, kae. Alhamdulillah. Bejan, cal cilik-cilik milih sing gandeng-gandeng raiku sing elek ra dipilih jangkrik. Walah, weh.
emosi aku. Mula Sun, Sun. Sun. Mula wei, Sun. Motone ra disawang kok. Nah, senari rono aku juga kene. Tenan pora wae iki. Ora mbek heran aku. Anak itu Tita itu. Blek. Dikei. Nyawa. Nyawa. Atraksi apa? Apa? Eh? Peng piro? Blek, wis, wis, wis. Peng piro, peng piro. Limo. Mean. Sepuluh. Mean. Sota satus. Dikira boyoke Pak. Ini Mas Roni gak? Ini Mas Roni. Barno ejaranane. Cacili-cili gelut tenane. Ini polsek di bare tenane iki. Wes. Emosi aku. Wes. Kok yo. Saiki wis satu-satu. Ki jaluke ping 5 kok di. Ping 5, ping 5. Di. Oh, iki 1000 opo kok? Utuh oblong, utuh. Utuh. Wah, ngapusi kowe. Kowe ngapusi aku, Blek. Blek, aku cuma go celi, Blek. Tapi tak antemi cahui. Kowe nyapo? Pegel aku. Lah, Wilo. Ya, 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 ya. Ayo dilanjut saya, ya. Lanjut, lanjut, lanjut. Lo. Hey, ya. Oh. Hey. Duh. Tepuk tangannya mana, bro? Yo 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 yo. Hey ah. Hey hey oh hey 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 oh hey hey le le le. Eh oh eh. Hey ah hey hey oh hey. Lo yo hey ah ho ho yo sawerane ndang ditambahi omahe adoh bocah iki. Yo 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 yo. Yo. Eh. Ah. Yo. Eh. Iki mang piye? Oh. Kok malah goyang cari bebek. Yo. Yo, Mas.
dikasih tepuk tangannya yang meriah, bro. Yo. Hop. Dilumpukne sawerane. Dikasih tepuk tangannya, bro. Kendang reok ketipung limbal punang loro salomprat salomprat belok carana ke pangan omplang merae miber macan mangap megap megap bucang galong galias timpak punalara kumpul.